Sugeng enjing para siswa, kados pundi kahananipun rak tansah pinaringan rahayu wilujeng to. Ing mriki kita sampun lumebet taun ajaran enggal 2021-2022. Kita pepanggihan malih ing materi lan tugas PJJ daring Basa Jawi SMP MTS Wulangan setunggal semester setunggal utawi ganjil kelas 8 SMP MTS kanthi bahasan cerita cekak utawi cerkak. Sumber buku PJJ daring luring Titis Basa Jawa PT Penerbit Erlangga Jakarta tahun 2021. Makarya sesarengan tim penulis Titis Basa Jawa buku PJJ daring luring setunggal DRS Trisno Sukendro, kalih Dita Puspitasari S SPD, 3 Taufan Setiawan SPD MSI, sekawan Gita Rianti Handaryono MPD, gangsal Kholifa SPD, 6 DRA Wahyuni Rudiwati, konsultan lan penyelia Profesor Dr. Darni M. Hum, jurusan Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa FBS UNESA. Taksih mangsa pandemi para siswa, saderengipun miwiti pasinaon monggo nindakaken protokol kesehatan 5M. Setunggal memakai masker, kalih mencuci tangan pakai sabun dan air mengalir, 3 menjaga jarak, sekawan menjauhi kerumunan, gangsal membatasi mobilisasi dan interaksi. Pertemuan setunggal kompetensi dasar 3.1 mengidentifikasi, memahami dan menganalisis struktur teks, unsur kebahasaan dan pesan moral cerita fiksi, wayang, cerkak, folklor, topeng dalang secara lisan dan tulis. Indikator setunggal mengidentifikasi struktur teks cerita pendek, kalih menganalisis struktur teks cerita pendek, 3 menganalisis unsur kebahasaan cerita pendek, sekawan menyimpulkan pesan moral cerita pendek. Apersepsi. Ayo bocah-bocah, sapa sing wis nate maca cerkak? Tulodo teks cerita cekak utawa cerkak kanthi irah-irahan janji dening Gita RH. Deni saiki wis kelas 8. Dheweke kalebu bocah sing pinter ing kelase. Nalika kelas 7 dheweke dadi juara 1 ing kelas. Deni uga bocah sing semanak karo sapa wae, seneng nulung liyan, lan uga ora tau pilih-pilih kanca, mula akeh sing seneng kekancan karo dheweke. Nanging wis ana pirang minggu iki Deni asring turu nalika piwulangan ing kelas. Kamangka seminggu maneh bakal ana ujian tengah semester. Buku catetane Deni uga isih kosong, mratandani yen dheweke ora tau nulis utawa nyatet bab-bab sing diwulangake gurune. Sawijining sore ing warkop keprungu suarane bocah-bocah padha ngomong semu bengok. Kabeh padha nyawang HP-ne dewi-dewi. Pus, pus, kandhane Deni. Ton, pancingen ton? Deni kondo maneh. Sik Den, aku sik farming, wangsulane Anton. Rada cepet, bacute Deni. Iya, kandhane Anton. Zul, MM-mu siapno, kandhane Deni. Ya Den, wis siap iki, wangsulane Izul. Ayo, pus, pus. Zul, pus. Zul, Deni ngomong semu bengok. Iya ton, farming maneh ton, kandhane Izul. Fokus turet. Pus, pus, kandhane Deni. Nglumpuk cah, nglumpuk. Nglumpuk aku diserang, kandhane Anton. Zul,
Pusul ewangono Anton. Serangan herone kandhane Deni. Pus kandhane Izul. Ayo cepet sediluk maneh kandhane Deni karo tetep nyawang HP-ne. Pus, ye menang. Deni bengok karo nyawang kanca-kancane. Ora rugi aku melu mabar awakmu, Den. Mesti menangi kandhane Anton karo guyu. Hahaha, ya mestilah Ton, juara siji sakelas mesti pinter yen nata strategi kandhane Izul. Wis, kowe kabeh ya hebat, ngerti apa sing tak karepake. Iki ngono jenenge kekompakan. Hahaha, wangsulane Deni karo guyu banter. Wis arep surup, ayo padha bali, mengko jam 8 mrene maneh. Ditutukne mabare, bacute Deni karo ngadeg banjur numpaki sepedahe. Kaya mangkono padatane Deni saben dina, kurang luwih wis ana 3 mingguan iki, saben sore lan wengi bakda isak dheweke menyang warkop saperlu mabar GL, Game Legend. Game online sing lagi digandrungi bocah-bocah sekolah. Anggone mabar karo kanca-kancane bisa nganti jam-jaman. Kadangkala bisa nganti ngancik subuh. Mula bab kuwi sing nyebabake Deni asring turu nalika piwulangan ing kelas. 2 minggu candhake Titi mangsane menehake hasil ujian tengah semester duweke para siswa. Hasil ulangane Deni kalebu ing peringkat ngisor dhewe. Bijine ora ana sing apik. Kabeh sang ngisore bijine kanca-kancane sakelas. Bureni ibune Deni katuran tindak menyang sekolahan dening Pak Sastro minangka wali kelas Deni kang wese ngenani hasil ujiane Deni. Nyuwun pangapunten Bu, punika hasil ujiane Deni. Deni punika wonten ing peringkat ngandhap piyambak. Deni punika asring tilem wonten kelas, dolanan game online wonten HP lan boten nate nggatekake piwulangan. Ngantos buku tugas lan catetane kosong. Nyuwun pambiyantu supados Deni langkung dipun sengkuyung malih anggenipun sinau. Dawuhe Pak Sastro. Nggih Bapak, matur nuwun. Bureni mung bisa mangsuli cekak. Panjenengane ora bisa ngendika apa-apa maneh. Kuciwa karo anake. Wayah sore ing ruang tamu Deni lagi didhawuhi dening Bureni lan Pak Muji bab hasil ujiane. Wis ana watara seprapat jam Bureni mung bisa nangis tanpa bisa ngendikan apa-apa. Mung suarane Pak Muji sing keprungu. Kepriye yen wis ngene iki, Den? Kepiye tanggung jawabmu dadi siswa? Apa awakmu ora mesakne nyawang ibumu nganti nangis kaya mangkene? Pitakon bapake. Bu, kula nyuwun ngapura, Bu. Deni bakal sinau, Bu. Ibu ampun duka. Ngapunten Bapak, Deni mboten baleni malih. Deni janji bakal sinau langkung mempeng. Janji bakal ndamel Bapak kalian Ibu mongkok. Kandhane Deni karo lungguh leset ing sikile ibune. Bapak lan Ibu percaya marang awakmu, Den. Ibu lan Bapak tansah ndedonga supaya awakmu kasil. Mula kuwi awakmu kudu tabri anggone sinau supaya janjimu mau bisa kagayuh. Ature Bureni karo isih senggak-sengguk ngempet tangis. Wis saiki gendang bali ing kamarmu. Diwiwiti sinau maneh. Yen ana sing ora ngerti bisa takon marang Bapak lan Ibu. Dawuhe Pak Muji. Nggih Bapak, Bu, Deni sinau rumiyin. Wangsulane Deni banjur tumuju menyang kamar.
Wiwit dina kuwi Denny janji ing jero atine bakal sinau sing mempeng lan gawe wong tuane mongkok marang dheweke. Denny kasil ngundhakake bijine lan tetep dadi juara siji ing kelas. Nalika adicara kelulusan kelas 9, Pak Muji lan Bu Reni katuran munggah ing podium kanggo nampa bebungah lan piagam penghargaan kanggo Denny minangka siswa berprestasi awujud beasiswa saka salah siji pawiyatan luhur teknik negeri kang kondang ing Jawa Timur. Pak Muji lan Bu Reni bungah banget nyawang anake kasil netepi janjine lan gegayuhane. Sumber buku Titis Basa Jawa dening Trisno Sukendro dan kawan-kawan, Jakarta Erlangga 2021. Tugas 1. Gatekno wacan teks cerita cekak ing dhuwur banjur wangsulana pitakon-pitakon ing ngisor iki. 1. Apa sebabe bijine Denny kalah karo kanca-kancane sakelas? 2. Sapa sing awe laporan ngenani bijine Denny marang ibune? 3. Kenapa Denny asring turu ing kelas? 4. Ing endi Denny anggone dolanan game online bareng karo kanca-kancane? 5. Kapan Bu Reni didhawuhi yen Denny peringkat ngisor dhewe ing kelas? Garapen nganti nomor 10. Struktur teks cerita cekak utawa cerkak. 1. Pambuka utawa orientasi, yaiku perangan pambuka kang ngenalake paraga utawa tokoh, latar, setting, panggonan lan wektu dumadine cerita. 2. Pasulayan utawa komplikasi, yaiku perangan sing nuduhake anane perkara utawa konflik lan pangrembakaning cerita. Ing bagian iki wiwit ana masalah lan masalah mau terus ngrembaka. 3. Pangudare prakara utawa resolusi, yaiku minangka pirangan kang isine ngenani masalah utawa konflik sing ana wiwit dirampungake. Carane ngrampungake bisa arupa becik utawa ala. Tugas 2. Gatekno sepisan maneh teks cerkak janji ing dhuwur. Banjur temtokno struktur teks cerkak kasebut. 1. Pambuka utawa orientasi. A. Sebutno jenenge paragane utawa tokohe. B. Sebutno papan panggonan dumadine cerita kasebut. C. Sebutno wektu dumadine cerita kasebut. 2. Pasulayan utawa komplikasi. Critakno masalah apa sing dihadapi dening paragane. 3. Pangudare prakara utawa resolusi. A. Critakno kepriye carane prakara dirampungake. B. Critakno pungkasane cerita kasebut. Nganalisis cerita cekak. Titikane utawa ciri-ciri cerita cekak. 1. Wujude gancaran utawa prosa. 2. Dumadi saka paraga utama lan paraga panyengkuyung. 3. Isine bab lelakon ing bebrayan utawa masyarakat. 4. Ngandhut pitutur, piweling, pasemon lan sapanunggalane. 5. Dawani cerita kurang luwih 1 nganti 5 kaca utawa halaman. Unsur-unsur intrinsik cerita cekak. 1. Tema, yaiku lelandhesan bakuning gagasan cerita. 2. Alur, yaiku reroncening lelakon utawa kedadian kang dumadi sajroning cerita. Alur cerita kapirang dadi 3, yaiku alur maju, mundur utawa flashback lan campuran. 3. Tokoh, yaiku paraga sajroning cerita. 4. Latar, yaiku andharan ngenani papan panggonan, wektu, wayah lan swasana utawa kahanan kang ana sajroning cerita. 5. Sudut pandang, yaiku kalungguhane pangripta sajroning cerita. 6. Amanat, yaiku pesen sajroning cerita kang diandharake dening pangripta marang para pamaos. Amanat lumrahe ngandhut pitutur luhur. Tugas 3. Gatekno sebisa maneh teks cerkak janji ing dhuwur. Banjur temtokno unsur-unsur intrinsike. 1. Tema. Lah temane apa tulisan?
Loro, alur. Alure apa tulisan? Telu, tokoh utawa paragone sapa wae. 4, latar, tulisan latare. 5, sudut pandang. 6, amanat utawa pesene apa. Nemtokake pesen moral teks cerkak. Pesen moral yaiku piweling kang diaturake dening pangripta tumrap para maos. Tujuane yaiku supaya para maos nindakake apa kang dikarepake dening pangripta. Pesen moral biasane arupa ajaran moral utawa pendidikan. Tugas 4, wangsulana pitakon-pitakon ing ngisor iki. 1. Gatekno sepisan maneh teks cerita cekak kanthi irah-irahan janji ing dhuwur. Golekana pesen moral kang kinandhut ing cerkak kasebut. 2. Apa piwulang becik saka cerkak kasebut isih bisa diterapake ing urip bebrayan jaman saiki? Coba andharna panemumu. 3. Manut panemumu kepriye kudune paraga deni tumindak supaya ora nguciwakake wong tuwane lan gurune. Pertemuan kalih kompetensi dasar sekawan titik setunggal mengapresiasi cerita fiksi wayang cerkak folklor topeng dalang secara lisan dan tulis. Indikator setunggal membaca indah cerita pendek. Kalih merangkum isi cerita pendek. 3. Menceritakan relevansi isi cerita pendek dengan kehidupan sehari-hari. Maca indah cerita cekak. Tugas 5. Tindakno pakaryan-pakaryan ing ngisor iki. 1. Gatekno sepisan maneh teks cerita cekak janji ing dhuwur, wacanen kanthi indah, kanthi nggatekake lagu ukara utawa intonasi kang becik. 2. Rekaman anggonmu maca ing video kanthi wektu udakara 3 menit wae, banjur kirimen marang bapak ibu guru. Ngringkes utawa merangkum isi cerita cekak. Coba gatekno tata cara ngringkes utawa merangkum isine teks cerita cekak ing ngisor iki. 1. Mangerteni struktur cerita cekak wiwit pambuka, pasulayan lan pangudare prakara. 2. Mangerteni ukara kang dadi topik lan punjering informasi ing sajroning paragraf. 3. Nulis dudutan atau kesimpulan ukara kang dadi punjering informasi ing sawijining paragraf kang sabanjure dadi bakune gagasan. 4. Nggathukake bakune gagasan ing antarane paragraf 1 karo paragraf liyane. Dadi urutan dudutan sing runtut. Tugas 6. Sawise mangerteni tata cara ngringkes cerita cekak, tulisen ringkesan cerita cekak kanthi irah-irahan janji ing dhuwur nganggo basamu dhewe. Tulisanmu ora usah dawa-dawa, udakara setengah nganti 1 kaca utawa halaman wae. Nyritakake relevansi isi cerita cekak karo urip saben dina. Relevansi yaiku sambung rapete utawa hubungan antarane cerita cekak karo kasunyatan urip saben dina. Cerita cekak kanthi irah-irahan janji ing dhuwur nyritakake sawijining paraga deni kang nglirwakake tugas lan kewajibane dadi jejering siswa utawa pelajar. Tugas 7. Tindakno pakaryan-pakaryan ing ngisor iki. 1. Gatekno sepisan maneh isi cerita cekak kanthi irah-irahan janji ing dhuwur. 2. Tulisen sambung rapete utawa hubungan cerita cekak kasebut karo kasunyatan urip ing jaman saiki. Babagan tumindake para siswa kang gandrung marang game online lan akibate tumrap sekolahe lan kulawargane. Tulisen relevansi isi cerita cekak kasebut karo ing uripe pelajar ing saben dinane. Sugeng nindakaken pakaryan mugi kasil. Garapen tugas-tugas kasebut ing buku tugasmu utawa buku tulismu. Aja lali hasil garapanmu, fotonen utawa rekamen lan kirimen marang bapak ibu guru. Matur nuwun.